nom-noman sing sakake. Sampean kersani piyambak. Nom-noman wis mumpuk 10.000 cacahe. Wah, iya tenan. Kanggo golek bocah wadon tak kira kok ora ana kekurangan. Melingku. Aja kowe nganti kastara yen kowe tenane wong-wonge sang rawapan. Yen kowe nganti kecegal, nek bisa kowe pawatan sing aja wong-wonge sang rawapan. Wes saka kuwi? Iya. Budake. Sing duwe gajah yo numpak gajah, sing duwe jaran yo numpak jaran. Aja lali. Usaha-usaha kanggo kebutuhan kabeh. Wanci-wanci mengko kowe kekojok kaya boyo iso kanggo nanggulah. Bocah-bocah. Siaga makarya. Iki Jawa wong wedok kok pecel bocah-bocah. Lah tipun. Nom-noman kabeh. Tangane sing apik. Nom-noman kabeh. Hei. Siap siaga makarya. Ngetsio sandio tolu maksono makito kito tandio golek rawan deso tandio golek rawan deso tandio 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 wong siji 10 rawan wong siji 10 rawan yen 1000 ya wis mirip kuat Iki mono duwe wong tuwa.
Nggih. Iki mono duwe wong tuwa ya wis duwe bojo. Ngarep tak kandhake ora idep kuwi anakmu, putumu, tanggamu, butuhe aku petuk wong wadon pinggir kali tak gowo. Mbok kowe wong tuane, mbok kowe mbae, mbok kowe tanggane. Aku apa peduli. Wah iki repot. Nek kowe ora peduli karo si anak wedok, ya iki. Iki sing dadi kepala. Ayo dijak. Cepat.